Ini baru beli Doro. Alfrisal mau baru beli Doro. Ingat Doro barang gitu. Doro duluran. Kok iso? Ya jongono berprasa doa itu ucapan adalah doa jare ngingo doro iki niat ngopeni kewan makhluk iki Gusti Allah ngono kuwi. Iki kok ngene iki teman-teman doro niki. Si baru iki. Baru 2 minggu ini. Burung kiring iki doro niki. Kiring dijemur sik. Iki dorone duwe gek duwe papat dulur. Yang seneng doro ya ngingu doro. Ini kuwi. Sing duwe ning ndi iki dorone iki? Dorone. Duwe nang ndi, Mas? Ha, iki dipanas-panaske dorone. Ganteng asli ini kini dirawat itu ini doro nih udah lumayan nih asli ini iya dirawat kayak anyar kok iya ya mudah-mudahan iso api lumayan bagus ini itu turunnya apa jadi sing ngele turunnya apa sih ini turune bapakne iki pian juara critane ngono iku cek dirawat iki bagus. Oke, terima kasih, jangan lupa subscribe channelnya top 1. Terima kasih Doro Kolongan, matur suwun.